Dek, menyapa ngene iki? Kok duit lah awakmu rusak. Ngene iki besoke kabeh sembarang rusak awakmu dhewe sing rasakne dosa barang kudu dipikir. Nang kaya wingi sing rusak ya awakmu, kabeh kok rusak. Besoke kuwi dipikir. Lah ngene iki kek piye wis kadung mabul-mabul saeneng-eneng kabeh wis padha rusak. Sepurane ya, Mas.